Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Romi Bex. Ngunduh jagung, Bos. Yo. Jagungnya alhamdulillah sik panen. Mari kebanjiran dek ini. Sik gelem panen. Oh. Ngunduh jagung. Kancane kae sik urung diunduh, iki diunduh. Ngenteni kancane. Iki sing wis mari diingi, Bos. Alhamdulillah isik panen. Akeh sing dipangan tikus. Teke tangga-tanggane ya teke kene barang ke sebelah kono. Kono sing kebanjiran sebelah kono. Jagungnya alhamdulillah gede-gede. Misak mene gede, Bos. Yo. Yo, gede, Bos. Masih banjiran. Ya wes, Bos, lanjut kerjane. Assalamualaikum.